Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wassalatu wassalamu ala hadan nabiyil karim Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil aziz, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Al-ayah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nasu tubu ilallahi fa inni atubu fi yaumi ilahi mi'ata marrah. Sadaqallah wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu, para alim, sesepuh sepuh, para asatid ingkang kula hormati, sedherek sedaya ingkang kula hormati ugi, monggo kita sami wonten ing kesempatan ingkang mubarak penuh berkah menika insyaallah kita sami bersemangat anggen kita sami tawaso bil haq wa tawaso bis sabar. Tinteling ing dalem diri kita sami saling berwasiat ing dalem kebenaran, ing dalem kesabaran. Wonten ing dalem menika para bapak ibu nyuwun ngapunten, kula badhe nyampaiaken lanjutan saking perkawis ingkang kita kaji sarengan wonten ing sewulan ingkang kepengker, inggih menika kajian tentang akhlak dumateng pribadi-pribadi kita piyambak, utawi etika terhadap diri pribadi kita. Sedherengipun kalau sampaiaken bilih kita sami ing dalem berwasiat ing dalem kebenaran saha kesabaran kala wau diawali kalian ikrar kita. Inggih menika raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah. Menika ikrar kita sami bilih kita sami ridho Allah sebagai Rabb kita, Allah sebagai Tuhan ingkang mengatur sedaya kehidupan kita. Ingkang aturan-aturan kala wau kita ugi ridho aturan-aturan ingkang sampun Allah ciptaaken utawi sampun Allah firmankan dumateng kita sami inggih menika Al-Qur'an. Monggo kita ikuti, kita kaji Al-Qur'an kala wau sebagai bagian rambu-rambu kehidupan kita. Supados kita sami saged nglampahi pesan-pesan Allah melalui Al-Qur'an kala wau, kita sami tentunipun kedah mengikuti itba dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanthi sedaya ucapan, tindakan, perbuatan beliau sebagai suatu uswatun hasanah, sebagai salah setunggalipun suri toladan ingkang sae ingkang kedah kita ikuti sunah-sunahipun. Menika Bapak Ibu, dalam rangka diri kita sami berakhlak dumateng diri kita piyambak-piyambak, kita awali ikrar kita sami ingkang sampun kula sampaikan kala wau monggo kita estoaken kanthi sayektosipun. Salajengipun kita menyadari bilih firman Allah Subhanahu wa taala ingkang naraken dumateng kita sami, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Ingkang artosipun kurang luwih mekaten bilih lamun panjenengan sedaya menika berbuat kesaenan
mila kesaenan kala wau badhe balik dumateng pelaku-pelakunipun. Kasa wangsulipun wa in asatum falaha. Menawi kita sami berbuat kerusakan, keawanan, mila kerusakan lan keawanan menika badhe balik dumateng pelaku-pelakunipun. Monggo kita sami renungaken perkawis firmanipun Allah kala wau sehingga dadosaken kita sami saged membina diri dengan bekal kalian bekal perkaris firmanipun Allah kala wau. Dan monggo kita berusaha fastabiqul khairat, berlomba-lomba ing dalam kesaenan dalam rangka kita sami berkeinginan sangat kuat berazam pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala ngantos wonten cita-cita ingkang paling agung ingkang paling tinggi inggih menika mugi-mugi kerawuhan kita sami wonten ing hadapan Allah Subhanahu wa taala termasuk tiang-tiang ingkang punya hati yang bersih nggadahi manah ingkang resik sehingga kehadiran kita sami dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala kalian ridhanipun lan mugi-mugi kita sami digolongkan atas hamba-hambanipun Allah ingkang diridhoi kalian surganipun. Fadkhuli fi ibadi fadkhuli jannati insyaallah. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu, so para rawuh sami ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, insyaallah perkawis sepindah ingkang kedah kita mangertosi lan kita renungi sesarengan kangge bekal diri kita berakhlak terhadap diri kita piyambak dalam rangka membina diri sebagai hamba yang baik di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Hingga menika perkawis masalah taubat kita sami. Kita sami mangertosi bilih taubat menika kita artosaken melepaskan diri dari sedaya dosa lan kesalahan ingkang sampun kita lampahi. Salajengipun wonten perasaan menyesal. Wonten perasaan menyesal bilih sedaya dosa-dosa lan kesalahan ingkang kita lampahi masa lalu menika perkawis ingkang dipun awisi dening Allah. Menika kita mengertosi perasaan penyesal menika kedah wonten ing pribadi-pribadi pikiran lan mah kita. Salajengipun monggo kita bertekad kalian azam kalian tekad ingkang kuat wonten ing manah kita sami boten balik ing dalem perkawis dosa lan permusuhan kala wau ing dalem kita ngayahi sisa-sisa umur kita sami. Ngoten nggih Bapak Ibu nggih. Kula ulangi sedaya melih perkawis ingkang kedah kita gadahi dalam rangka membina diri akhlak kita sami monggo kita gadahi perasaan tobat lan pemahaman tobat kanthi leres inggih menika melepaskan diri saking sedaya dosa lan kemaksiatan dipun barengi kalian penyesalan ingkang sangat dalam bilih sedaya dosa lan permusuhan kala wau panci perkawis ingkang dipun awisi dening Allah. Salajengipun monggo kita sami bertekad mboten badhe balik mboten badhe ngulangi malih perkawis ingkang dipun awisi kala wau dosa dan permusuhan ing dalam sisa-sisa umur kita sami. Menika taubat Bapak Ibu. Perintah Allah Subhanahu wa taala wonten aku awal mukadimah kalau sampai akan a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha al-ayah. Wahai orang-orang yang beriman, bertobatlah dumateng Allah kalian tobat ingkang sayaktosipun taubat kados wonten ingkang kula sampaikan ing awal kala wau. Menika tobat yang sebenarnya tobat ingkang sayaktosipun nika pemahaman ingkang kula sampaikan ing awal kala wau. Pilih kita sami kula ulangi sembilan melih melepaskan diri dari dosa lan permusuhan, kemaksiatan,
merasa getun anggen kita nglampahi dosa permusuhan kala wau, kemaksiatan kala wau, lan bertekad tidak mengulangi dari kesalahan-kesalahan itu dalam menjalani sisa-sisa umur kita sami. Menika taubatan nasuha. Taubatan ingkang kasebat taubat nasuha, taubat ganti sayektosipun ingkang diterangaken makna saking surat At-Tahrim ayat 8 kala wau. Menika Bapak Ibu sepindah monggo kita mangertosi sarengan perkawis menika. Salajengipun firman Allah Subhanahu wa taala nguwataken firman Allah ingkang sepindah kala wau inggih menika surat An-Nur ayat 3 doso setunggal. Ingkang artosipun mangkatan Bapak Ibu, dan bertaubatlah kalian kepada Allah hai orang-orang yang beriman, supados kalian termasuk tiang-tiang ingkang beruntung. Nika An-Nur ayat 3 setunggal. Beruntung menika maknanipun kita sami badhe dipun ampuni dening Allah Subhanahu wa taala. Kalian kita sami mendapat ridhonipun saking Allah kala wau dikempalaken tumrapipun tiang ingkang diridhoi Allah inggih menika hamba-hamba ingkang dipun gadang-gadang dening Allah Subhanahu wa taala, fadkhuli fi ibadi fadkhuli jannati. Mreneo kumpulo istilah ngoten. Kono kumpul kalih hamba-hambaku tak ridhoi lan masuklah surgaku. Itu sesuatu yang hanya diinginkan penduduk akhirat mangke. Hanya ada dua keputusan, dirinya celaka atau ridhonya Allah yang menyertai dirinya. Fadkhuli fi ibadi fadkhuli jannati. Menika janjinipun Allah tumrapipun tiang-tiang ingkang purun bertobat, menyesali menawi perbuatan-perbuatan ing dosa lan kesalahan kala wau, lan berusaha untuk mboten balik dumateng perkawis dosa lan kemaksiatan kala wau ing dalam menjalani sisa-sisa umuripun. Para bapak para ibu, saudara sami ingkang dipun rahmati dening Allah taala, adapun teknis mengenai tobat kala wau saged kita milai sesuai kalian sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah ing dalam sehari semalam itu tidak lebih ya, tidak kurang ya, tidak kurang beristighfar dumateng Allah 100 kali. Dipun riwayatkan dening Imam Muslim bilih, wahai manusia, bertobatlah kalian dumateng Allah keranten saya bertobat ing dalam sehari mereka sebanyak 100 kali. Riwayat Muslim. Monggo kita sami memperbanyak anggen kita istighfar, nyuwun pangampunan dumateng Allah Subhanahu wa taala karena menika jalan pembuka wontenipun rahmat Allah lan ridhonipun Allah dumateng kita sami keranten tobat kita sami insyaallah. Para bapak para ibu para sami ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, gambaran para salafus soleh, para orang-orang soleh lan para sahabat ngenani masalah tobat kala wau dipun terangaken wonten kitab Ihya Ulumuddin Imam Al-Ghazali. Pilih wonten salah setunggalipun hadis muttafaqun alaih. Ing dalam cerita hadis kala wau kita sami diberi-pun paringi gambaran bilih Allah menika bahagia. Allah lebih bahagia kalian tobatipun kembalinipun seorang hamba daripada senangnya seseorang yang ketika membawa gerobak yang dalam gerobak itu ada makanan enak, ada makanan dan minuman ingkang enak, harta kekayaan yang dibawa gerobak itu, tahu-tahu gerobak itu hilang karena dia tertidur sesaat, tahu-tahu hilang. Selajeng tiang kala wau mondar-mandir madosi gerobakipun lan sedaya kekayaan wonten gerobak kala wau ngantos merasa kehausan lan kelelahan ingkang sangat. Akhiripun tertidur, tahu-tahu dalam tidurnya itu terbangun muncul sesuatu yang diinginkan kala wau wonten malih gerobak ingkang ilang kala wau, sedaya kekayaan ingkang ilang kala wau
muncul wonten ing hadapanipun. Bagaimana perasaan Bapak Ibu kinten-kinten? Sangat senang nggih Bapak Ibu, sangat senang. Itu lebih dicintai Allah daripada orang yang senang seperti itu. Allah lebih mencintai orang yang kembali dalam kehidupannya tobat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Menika gambaranipun tiyang ingkang saking senengipun sedaya ingkang diingini kawangsul dumateng piyambak melih, itu lebih Allah seneng dumapipun tiyang-tiyang ingkang kembali dumateng Allah Subhanahu wa taala, meskipun tiyang kalawa ngantos menjalani sesuatu ingkang boten dipun remeni dening Allah Subhanahu wa taala. Tapi Allah dinyatakan ing dalam hadis kala wau, Allah lebih bahagia remen dumateng tiang-tiang ingkang purun bertobat kanthi berusaha memperbaiki amal ibadahipun ngantos tiang kala wau wangsul dumateng Allah Subhanahu wa taala. Menika perkawis sepindah Bapak Ibu ingkang kedah kita miliki, menawi kita sami berkeinginan kuat ingin berakhlak terhadap diri kita sami, ingin membina diri sebagai hamba Allah ingkang dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Perkawis tobat kalau monggo kita elmoni kanthi sanget. Menika sepindah. Kaping kalih Bapak Ibu inggih menika dikenal kalian istilah muraqabatullah. Muraqabatullah itu maksudipun napa Bapak Ibu? Inggih menika seorang muslim beriman mengkondisikan dirinipun piyambak bilih sedaya amal perbuatanipun menika Allah menyertai tiang-tiang muslim beriman kala wau, merasa diawasi dening Allah Subhanahu wa taala. Menika sampun sesuatu ingkang puncak kedahipun kita sami mangertosi menawi sadar betul bahwa sedaya amal kita, ucapan, tindakan kita, nggih, kebijakan-kebijakan kita utawi sesuatu ingkang kita dalaken kalian pikiran kita tidak lain tidak bukan Allah menika zat ingkang ngawasi sedaya perbuatan kita. Innallaha khabirum bima ta'malun. Satemene Allah menika zat al-khabir. Al-khabir itu ngawasi kanthi pengawasan CCTV ya. Ingkang paling detail tumrapipun sedaya pikiran kita, manah kita, sedaya kerentek manah kita. Allah menika zat ing mengawasi. Di samping Allah menika ngutus makhlukipun inggih menika malaikat raqib lan atid kangge menyadarkan kita sami bilih sedaya amal kita mangke menika ditulis, dicatet dening kalih malaikat Allah ingkang diutus nyatet amal kita sami. Mayal fidu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Tidak ada sesuatu ucapan yang ucapan ini mewakili seluruh perbuatan kita, entah itu tindakan kita, sedaya perbuatan kita, ucapan kita, apalagi illa ladaihi raqibun atid, kecuali di kanan kiri kita, di sekeliling kita ini ada malaikat pencatat amal kita sami nggih menika sinten Bapak Ibu? Malaikat raqib lan atid. Kesadaran bilih Allah menika membersamai kita. Kesadaran bilih Allah menika zat ingkang ngawasi kita. Ditambah melih kesadaran bilih sedaya amal kita dicatet dening Allah Subhanahu wa taala kanthi makhlukipun Allah malaikat raqib dan atid kala wau ndadosaken kita sami melangkah wonten ing donya menika ngati-ati. Sedaya perkawis menika dipikir, disesuaikan kalian paugeran-paugeran aturan-aturan Allah wonten ing Al-Qur'an, disesuaikan kalian sunnah-sunnah Rasulullah. Kita dadosaken Rasulullah sebagai al-qudwah, pribadi ingkang memang pantas diteladani. Keranten
ing dalam pribadi Rasulullah menika wonten uswatun hasanah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Temen ing dalam diri pribadi Rasulullah menika ada sore tauladan ingkang sae. Wonten uswatun hasanah ingkang kedah kita ikuti. Rasulullah menika pribadi limang kana yarjuwah, pribadi yang selalu mengharap ridha Allah ing dalam setiap amal-amalnya. Wal yaumil akhirah, pribadi yang selalu berorientasi terhadap sedaya perbuatan menika berorientasi akhirat. Kanthi pemahaman bilih sedaya amal kita sami kecil maupun besar menika wonten pertanggungjawabanipun Bapak Ibu. Wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Dipun lajengaken Bapak Ibu. Wa may ya'mal misqala dzarratin sarra yarah. Menika kesadaran ingkang kedah kita bangun wonten ing manah kita sami lan pikiran kita sami kalian mohon rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kita sami gadhahi kesadaran kala wau nggih Bapak Ibu. Amin Allahumma amin. Para bapak para ibu, para roh sami kang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing kitab menika kesadaran kala wau dikenal kalian istilah islamisasi wajah kita. Keranten wajah menika mewakili seseorang. Wajahnya Mas Yoyon misalipun. Wajah itu mewakili pribadi-pribadi seseorang. Menawi wajah kalawu tersibghah dicelup kalian celupan Allah kanthi pemahaman kalawu, insyaallah wajah kalawu adalah wajah yang terselamatkan dari api neraka. Wajah yang diridhai Allah kehadirannya nanti di akhirat. Insyaallah amin Allahumma amin. Wonten ing surat An-Nisa ayat 1 selawe monggo kita istahaken Allah Subhanahu wa taala berfirman A'udzu billahi minasyaitonir rajim Wa man ahsanu dinam mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun wattaba'a millata Ibrahim hanifa wattahadallahu Ibrahima khalila. Artosipun, dan siapakah yang lebih baik agamanya daripada orang-orang yang ikhlas menyerahkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala, sedangkan dia pun mengerjakan kebaikan-kebaikan yang dilakukannya, dan kebaikan itu semuanya diniatkan karena ingin mendapat ridha Allah Subhanahu wa taala, dan dia adalah pribadi yang mengikuti millah Ibrahim alaihissalam yang lurus itu. Ini artinya apa? Menika artosipun napa Bapak Ibu? Allah memberikan pemahaman dumateng kita sami bilih orang-orang yang selalu menyadarkan dirinya dalam rangka menyerahkan dirinya dumateng Allah Subhanahu wa taala menika satunggalipun perkawis ingkang sae ingkang Allah menika remen dumateng pribadi-pribadi kala wau. Pribadi yang berazam untuk selalu lurus ing dalam agamipun Allah utawi agamipun milah Ibrahim kang sami dengan kita inggih menika tauhid Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita sami istakaken berkas kala wau. Dipun kiyataken wonten ing surat Al-Baqarah ayat 200 330 gangsal bila Allah SWT menika ndat ingkang mengetahui bahwasana Allah menika mengetahui perkawis wonten hati manah kita sami, maka takutlah kepada Allah. Diterangaken a'udzubillahi minasyaitonirrajim wa'lamu annallaha ya'lamu ma fi anfusikum fahdaruh al-ayah. Ketahuilah bahwasanya Allah menika ndat ingkang mangertosi punapa ingkang wonten manah kita sami, punapa sesuatu ingkang tersimpan wonten ing manah kita sami, mila
ajrilah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita sami istahaken kalau sehingga kita sami ing dalam mengayahi diri kita sendiri, merasa kesadaran yang tinggi bahwa Allah menyertai kita semua. Kita merasa Allah mengawasi kita sami. Di samping kalau bilih Allah telah mengutus makhlukipun malaikat raqib atid nyatet sedaya amal kita sami. Lan mangke dipun laporaken wonten ing yaumul mizan, wonten ing yaumul hisab. Semuanya terlaporkan oleh malaikat-malaikat yang telah setia mencatat amal kita sami. Ananging wonten perkawis ingkang kita kedah mangertosi bilih Allah melalui pemahaman mencatatnya malaikat raqib atid menika menawi wonten setunggal kebaikan malaikat atid menika, malaikat raqib menika melipat gandakan catatannya karena perintah Allah. Melipat gandakan kebaikan-kebaikan kalau wau keranten perintah Allah Subhanahu wa taala. Sapa wonge sing nglakoni kebaikan satu aja diumpamakan sebesar satu biji saja, Allah menika nggambaraken ingkang biji kalau wau tumbuh 7 bulir. Setiap bulir wonten 100 biji malih. Berarti napa pripun Bapak Ibu? Allah melipat gandakan sampai 700 kali lipat kebaikan ingkang dipun paringaken tumrapipun tiyang-tiyang ingkang berbuat kesaenan kalau Al-Baqarah ayat 270. Monggo panjenengan sami mangertosi janjinipun Allah melipat gandakan tumrapipun tiyang-tiyang ingkang nglakoni satu kebaikan seperti sebuah biji, yang satu biji itu sampai tumbuh 700 biji lagi. Insya Allah mugi-mugi kita sami saged ngesakaken. Amin Allahumma amin. Utawi mangkaten Bapak Ibu, wonten perkawis ingkang kasebut ngenani masalah ihsan. Nate midhangetaken nggih Bu, ihsan kala al ihsanu anta budawah ka'annahu tarah. Fa ilam takun tarah fa innahu yarah. Napa pengertosanipun Bapak Ibu? Ing dalam diri kita sami ngayahi ibadah dumateng Allah, monggo kita merasa bahwa diri kita itu bisa melihat Allah. Fa ilam takun tarah, tapi tidak akan bisa melihat Allah wonten ing donya menika. Fa innahu yarab. Nalikanipun kita merasa tidak bisa melihat Allah, yakinlah bahwa bila Allah menika melihat kita, melihat sedaya perkawis ingkang kita lampahi Bapak Ibu. Menika kasebat wonten ing istilah al-ihsan. Menawi seseorang saged nglampahi ihsan kala wau mila badhe ihsan sedaya amalipun. Ihsan niatipun, ihsan kesadaranipun badhe nuwuhaken ihsan ing dalem lampah ibadahipun. Keranten jaminan Rasulullah SAW wonten ing hadis menika sangat-sangat menjanjikan dumateng kita sami. Sapa kemawon ing dalam ibadah berlakulah seolah-olah dalam ibadah itu kita melihat Allah zat yang maha suci. Tidak akan bisa melihat Allah wonten ing donya menika kecuali kita sami harus sadar sesadar-sadarnya bahwa Allah melihat, mengawasi kita semua. Menika perkawis ihsan ingkang kedah kita mangertosi. Para bapak para ibu, saha sami ingkang dipun rahmati dening Allah, kanthi mekaten kita berharap menawi seorang hamba sampun berusaha ikhtiar, berusaha nglampahi kesaenan kanthi kesadaran kala wau, mila mugi-mugi tiyang kala wau kagolong termasuk orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Kados dekatnya seorang, kados dekatipun malaikat Allah Jibril, Mikael, Israfil nggih. Wonten istilah al-muqarrabin. Al-muqarrabin menika yang dalam banyak penjelasan tafsir menika para malaikat Allah yang dekat kalian arsy Allah, malaikat-malaikat penjaga arsy Allah. Lah istilah muqarrabin menika ugi
dipun ayahi dumateng hamba-hamba Allah yang solih, yang ihsan, tiang kalau badhe dekat kalian Allah Subhanahu wa taala seperti dekatnya para malaikat tadi bersama arus Allah yang menjaganya, perintah Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita akan para bapak para ibu para rawuh sami ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Pripun gambaranipun para salafus soleh, para sahabat anggenipun ngayahi perasaan muraqabatullah kala wau. Kalau sampaikan salah setunggalipun sahabat ingkang nyeresaken perkawis punika inggih menika saking Abdullah bin Dinar. Saking Abdullah bin Dinar berkata, wonten ing salah setunggal wekdal aku pergi ke Makkah bersama Umar bin Khattab. Dalam salah satu kesempatan dalam suatu ruas jalan kami berhenti untuk istirahat sesaat. Tiba-tiba salah seorang dari pengembala turun saking gunung bersama kambing-kambing gembalaannya. Selajeng Umar bin Khattab bertanya kepada pengembala tersebut, "Wahai fulan, wahai pengembala, juallah seekor kambing itu kepada kami, ya. Juallah seekor kambingmu kepada kami." Apa jawab seorang pengembala tadi? "Wahai tuan, kambing-kambing ini tidak milikku, milik tuan saya." Tidak masalah. Nanti bilang sama majikanmu kalau kambing itu dimakan rusa, kambing dimakan rusa. Dimakan apa Bapak Ibu? Serigala. Ngoten nggih. Dimakan serigala. Ya, bilang majikanmu seperti itu. Apa yang dijawab dari seorang pengembala tadi? Beliau berkata, "Kalau begitu di mana Allah?" Kan begitu. Melalui mekatan posisi Allah di mana wahai fulan, wahai Umar bin Khattab kan gitu. Jawaban kalau ingkang menggetarkan manahipun Umar bin Khattab kalian Abdullah bin Dinar kalau wau. Akhiripun, "Tunjukkan saya majikanmu, kamu bebaskan sebagai budak." Inilah sesuatu ayat Allah yang telah melintas di hadapan Umar bin Khattab bila ada seorang anak pengembala tetapi kesadarannya wontenipun pengawasan Allah menika sangat kiat. Meskipun dibujuk rayu diberikan rupa, dikatakan Allah tidak tahu dan majikanmu tidak tahu, tapi dia merasa bahwa menika zat yang mengawasi saya sehingga saya tidak berani apa-apa kecuali kesadaran kalau wau. Menika ingkang ndadosaken ihsanipun seseorang pengembala menika ndadosaken ihsan ing dalam tiang-tiang ingkang menemuinya, termasuk Umar bin Khattab badhe mbebasaken status budakipun dumateng majikanipun. Menika sepenggal cerios ngenani kekuatan ihsan ingkang dinampakkan seorang penggala bila penggembala kalau merasa wontenipun kesertaan Allah, pengawasan Allah ingkang sangat dumateng pribadinipun. Mugi-mugi kita sami termasuk hamba-hamba Allah ingkang merasa wontenipun perasaan, wontenipun pengawasan Allah kalau wau, sehingga kita sami saged ngati-ati ing dalam diri kita sami, ngayahi kehidupan kita sami. Insyaallah. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu, para roh sami ingkang dipun rahmati dening Allah Taala. Perkawis ingkang ketiga, nomor 3, ingkang kedah kita miliki dalam rangka membina akhlak pribadi kita inggih menika monggo kita sami melakukan muhasabah, evaluasi diri, introspeksi diri tumpapipun amal kita sami, berusaha membanding-bandingkan tentang kegiatan kita sami atas rahmat Allah pundi perkawis ingkang awon ingkang kita lampahi, so perkawis sae ingkang kita lampahi. Artosipun ing dalem muhasabah kala wau kita menghitung-hitung amal kita sami, nggih.
supados dipun mangertosi perbandingan antawasipun amal kesaenan ingkang kita lampahi saha amal keburukan ingkang kita nate lakukan, nate kita lampahi. Dihubungkan kalian bagaimana hubungan silah bilah kita pada Allah saha hubungan kita kalian sesami manusia. Hablum minallah wa hablum minan nas. Menika muhasabah utawi evaluasi diri kita sami tumrapipun amal kala wau. Menawi muhasabah kala wau dihubungkan kalian seorang penjual, mila modalnya seorang penjual menika amal-amal wajib ingkang kedah kita jagi. Seolah-olah ngoten Bapak Ibu. Kalau muhasabah ini diibaratkan bagaimana seorang penjual, mila penjual kala wau badhe menjaga modalnya itu sebagai amal wajib, sesuatu yang harus utuh dilaksanakan, dijaganya terus. Monggo kita sami istahaken perkawis-perkawis ingkang wajib monggo kita jagi tenanan. Ampun ngantos blong kita boten nglampahi. Menika perkawis wajib seperti seorang penjual pedagang menjaga modalipun supados boten dawah ing dalam kerugian. Sami ugi kalian seorang penjual kalau wau ing dalam masalah keuntunganipun menika ibaratnya dia melakukan suatu sunah-sunah sebagai suatu amalan nawafil, amalan keseharian yang disunahkan untuk menopang sesuatu kewajiban yang mungkin bagi kita masih bolong-bolong. Nika amalan sunnah ingkang kedah kita jlimeti. Amalan sunnah apa saja yang bisa saya lakukan sebagai bentuk kemampuan kami atas rahmat Allah kangge menopang amalan-amalan wajib yang masih kurang. Misalipun amal kados salat kita, kekhusyuan kita mesti berkurang. Belum bisa 100% yang dalam salat kita. Insya Allah wonten ingkang 100% khusyuk dari mulai takbir sampai salam, insya Allah wonten. Ananging rata-rata sebagai manusia biasa kita sami kekhusyuan kita ternyata wonten gangguanipun. Lah kangge melengkapi kekurangan-kekurangan kala wau ing dalam salat kita, khususipun ing dalam masalah kekhusyuan ingkang kedah kita sertaaken ing dalam salat-salat kita, monggo kita barengi kalian kita nglampahi salat-salat rawatib, salat-salat sunnah, salat-salat ingkang mengiringi salat-salat wajib kita sami. Kita istahaken wonten salat rawatib ingkang mengiringi salat wajib, wonten ingkang muakkad sangat dianjurkan untuk dilaksanakan kados liyah duhur, ba'diyah duhur. Menika muakkad Bapak Ibu. Monggo kita istahaken berusaha meraih kesempatan qobliyah duhur saha ba'diyah duhur lan jamaah wonten ing masjid tumrapipun bapak-bapak. Ngoten. Salajeng menawi asar tidak ada yang dimuakatkan. Nggih, bahkan sehabis asar ada yang mengatakan berpendapat tidak ada waktu yang sholat. Menawi maghrib menika ba'diyah maghrib menika muakad. Menawi isya ba'diyah isya. Menawi subuh qobliyah subuh. Menika amalan-amalan sholat rawatib ingkang sangat dianjurkan kita jaga supados kita sami saged mendhet kesempatan kalau kangge menopang kekirangan-kekirangan ingkang wonten pelaksanaan sholat wajib kita ingkang bolong-bolong utawi kirang sempurna. Menawi mangkaten Bapak Ibu, benjang kita lajengaken satu tema malih lan wonten tema-tema malih ngenani bagaimana kita berakhlak terhadap diri kita, inggih menika muhasabah. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring keselamatan dumateng kita sami, selamat manah kita, selamat akidah kita saking kesyirikan lan kehadiran kita sami dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala kanthi dipun tampi amal kita sami sedanten insyaallah. Amin Allahumma amin. Monggo kita pungkasi kalian hamdalah saha doa kuartul majelis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanallah
Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.